Dek. Dalam nyapa kuwi nggawa kisah mlebu nggawa pitik. Tangi tak kandhani. Ngapa? Aja sangune. Arep nyandi malam minggu. Lah iki malam minggu wae. Malam minggu wae kejatuhan anak bojone. Ucok dhewe. Tanggune apa tanganku? Sate ta? Sate buku. Pitik. Awire yo pitik kuwi. Enggak sangune. Pira 10.000? 10.000. Kilo kan dililit nang sisih ya 10.000. Lha pira? Yo abang sitok karo biru sitok lho. Abang sitok karo biru sitok sesuk isuk ben njaluk adu nasib neh. Iki wis sangotok wis cekel-cekelan. Cekelan sisok tok ora pantes. Pira? Ya, abang sitok biru sitok. A1 B1 jenenge abang 1 B1. Terima kasih ya. Terima kasih ya sayangku. Aku ini lek sayangku. Aja bagi-bagi balik Jo yo. Tenang ae. Wae minggu ngejak wis. Malam minggu ngejak dolan, minggu ngejak dolan. Tak jadolan itu tenang ae. Alah gedabul.